lan kabeh korot matane ing manirasane ambalan uruping kene kabeh kang sawanipun memedeni tumbak lancam sir angin isun tanah padatan ajri sun mangkau nolian awa sawara saking jero batin isun pribadi mangkana linging sawara ya Rabbana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hangada gasiram qadir isakai setan ikut sadaya maka isun satune netepaken isun maring sirah kalawan maning sun kuataken sirah sing pitulung isun mangke sausing mangkana ora isun ngrasa yen abdi ing sakatohi syaitan ya Rabbana mangga sakatohi setan surbarani pada malayung ini wisan katingal sakabeh mangkana kang rawuh setan siji pamedeni pangucape mangkana nundung maring isun Abdul Qadir saking kene yen sira tandung ayati bala